Mbak kayak apa nih sampai tuh Mbak? Gitu. Tapi kuning kalau Mbak. Lingkunganku kue. Oh. Kayak aku tahu kenal loh Mbak kayak. Bos apa ini? Ini namanya Mas Yohan Vito. Vito. Bos travel. Lah iya. Ngomong-ngomong kayak ya jadi wong tulung agung Mbak ya. Iya. Kayak masih saudara sama Mbak. Kayak ning ngono. Kira-kira sok menetang tulung agung mau jadi gua mulai rono Mbak ya. Wah. Kalau channel Japanese ya. Ya. Jangan lupa like, subscribe. Oke, oke. Support arek-arek sing TKW sare mulai-mulai. Area mulai. Bayar tantong kok dia. Enggak apa-apa iklan. Bayar tantong. Iya. Sempur Juandang kok. Lah iya. Travel Mas Yohan kok ya. Mas Yohan alias calon anunya Mbak Puri. Anunya Mbak Puri. Wih, wih. Ada gue
Iki karek gawe bayak, Pak ya. Karek gawe bayak iki. Mas, tanya kadang.
matur suwun. Oh iya. Pun anu ning wau delok-delok lancar. Dan ini kita pun cekap sampean nggih. Antum damel baju. Oke, matur suwun kok akhir pamit. Oke, Pak ya. Oke, oke. Mas. Oh iya, iya. Cek cepat ya. Dadah. Waalaikumsalam.